Quran itu nak gabung makna ni nganggo logika ulama. Kowe kabeh dadi mutazilah perkarane cara lahir ana kata ja'alnahu. Ja'alnahu ra muj'al. Muj'al itu maj'ul itu maknane ra objek di. Lamunan terus lahir Syekh-syekh alim kaya Syekh Nawawi Banten, Syekh Nawawi. Akhire terus dadi wong alim alamah Jawa. Wong Banten. Banten itu iku terus diakali. Kabeh takbir sing nunjukno hadis Al-Qur'an iku binisbat ilaina napa? Jadi koyok Kanjeng Nabi ketemu Allah ning Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha sak dhuwure langit. Syekh Nawawi ngendikan wal makan binisbat lin nabi lalillah wa wal makan binisbat lin nabi lalillah. Piye nabi ku menungso. Menungso ku nak sowan ya ana panggonane. Dadi menyebut manggonan binisbat lin nabi lalillah. Padha Quran kecelok basa Arab binisbat ilaina. Berhubung rai-rai kita rai Arab. Ya yes, kecelok Quran iku basa Arab binisbat ilaina. Nak binisbat ilawa ya kalam wa qadim lahunaka harfun wa lahunaka sautun. Nah iku sing diulang ning madrasah-madrasah. Soale terus dites kalam wa piye? Bila harfin wala saut. Gurune asline ya ora paham, murid-e ya ora paham. Tapi nak kepengin munggah jawabe kudu ngono. Kalam wa bila harfin wala saut. Akhirnya padha ora pahame tapi munggah. Mergo apal ya, mergo pancen apalane kudu ngono, syaraté munggah kudu ngono. Padahal bariku gremeng piye ya bentuke. Wis mulai diwara-warai, diwara-warai wis pokoke wis rada-rada bodoni sithik pokoke diwara-warai. Lah kadang-kadang guru nek ora bodoni niku murid-e ora paham-paham. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim wal kitabil mubin. Hamim. Allahu te Allah yu alamu dat sing luweh pirsa ta sing pirsa bimroji lan kersane Allah bihi kelawan alif lam mim. Wal kitabi demi kitab, demi Quran sing ditulis. Ail Qurani tegese Quran al-mubini kang ngekei penjelasan. Al-mubini kang ngekei penjelasan, ngekei penjelasan detail dene mubin. Ail mudhiri tegese ingkang ngetokno tarikal huda ing jalan petunjuk wa malan perkara yuktaju kang den butuhno ka ilahi maring ma minas syariati saking syariat syariat inna ja'alna inna satemen sun wa ja'alna iku nurono ingsun utawa mujudno ingsun ku ing Quran ai aujadna tegese mujudno ingsun alkitab ing kitab ingsun wujudna utawa ingsun desain ya didesain binisbat ning gone pendengarane makhluk tak wujudna ta tak desain tak ulang lagi binisbat ning pendengarane napa makhluk tak wujudna Qur'anan ing rupa Qur'an Arabian kang bangsa Arab maksude biluwatil Arabi kelawan luwat Arab la lakum supaya sira kabeh utawa menawa sira kabeh utawa supaya sira kabeh ya ahli Makkah tahe penduduk Makkah iku takiluna iku iso angen-angen sira kabeh tabamuna tegese mahami sira kabeh maani aku ing kira-kira maknane Quran ge kula terangno ben ora dadi mutazilah kan raimu wis raino mutazilah raimu mutazilah iku wong recel recel iku pemberontak no napa ngeyel raine seraine aja ngayal itu sebabnya loro, siji itu ya sebakat nomor loro itu sumpek di rumah jadi itu jadi orang yang di rumah sumpek itu ya ngayal manusia-manusia agak bahagia itu ngayal lo itu gak ada kitab fatwanya Khalifah Makmun pidatonya Khalifah Makmun utuh masyhur kan ketika Khalifah Makmun itu jadi khalifah beliau mendorong orang supaya muhtazilah mafhum masyhur yaitu dene duwe ide piye supaya Quran itu diyakini makhluk no diyakini makhluk yaitu dene di antara dalil sing disebut itu dua ayat siji kitabun fusilat no fusilat ora mabdi majhul berarti di no di ya. Di mana-mana di itu objek objek itu berarti makhluk. Kedua ayat iki inna ja'alnahu. Nah, berarti Quran ku maj'ul, maj'ul di gawe, didadekno. Berarti yo
makhluk. Masyur kan terus ini nyewa ulama atau ya ulama siwanan sekunane kuno ya ono jadi orderan iku ning tingkon ya ono. Serasa kaget saiki ono karek terus. Wis ngono kok kagetan. Wis biasa wae no. Biasa wae sekunane kuno no. Zaman rong Nabi Muhammad malah ono wong spesial donga mandi ya orderan jenenge Bal'am. Malah goblok order kue uramanti kok di order. Jadi saya tu Bal'am itu yo mesti di order. Ditubek Nabi Musa. Yo menang Bal'am, macam tungane mandi dengan Bal'am. Nabi Musa yang menuso bareng kalah. Yo isin, kalau aku Nabi kok kalah. Ira ngaku tunggu Pak Mungkas. Oh. Misalnya kalau aku buat pasut nak kue, aku kalah. Yo isin. Yo isin. Isin, kalau ni aku wong alim, kok kalah bego goblok kan? Lah nak isin rawali, wali kok isin? Akhirnya biar no ya. Ben ya, ben. Tapi ni akhirat tetap tuntut. Aku di WA ni malaikat semua malaikat ya. Tetap aku malaikat paling sering tak Fatihah malaikat malaikat. Kau dia kepentingan tak kau nyekel rival rival. Tak kau nyekel apa? Rival rival. Ya, penting kenal malaikat liyane penting malaikat. Kalau saya tahu tak kau nengke jalan khusus baru wis iwat wis. Nengke ra akrab wis bahaya itu kira kira. Bahaya. Penak akrab malaikat kabeh muni apa nahnu aulia hukum bil hayatid ya bil akhir. Itu di kanca. Tak wari ijazah kanca plek malaikat gampang. Malaikat ning akhirat yo maca kalamu ndek ne nganti nurut ngono ya berdasar kalamu. Lah kita ning donya ya mengkaji kalamu. Jadi kita ini sejenis plek lah, kanca plek. Ane berhubung kanca plek kita wis entuk khitab nahnu aulia hukum fil hayati dunya fil akhirah. Zaman ke mulang hak aku wis kancamu akrab. Aku yo ngerti sibuk ulang ora paham, tapi aku tetap seneng. Jika nak ben akrab mek malaikat ku gampang kowe mengkaji apa kalamu. Kau di titik yang sama. Ini jajah tenan gak guyon, nggak usah ngantil aku. Ini bukti no. Mereka pun rokok berarti orang ngantil. Akhirnya rame, rame sampai menangi fitnahnya Khalifah. Iku menangi ramene Madzhab Ahmad bin. Iku si nyelamno Imam Ahmad. Iku maling, si nasihat iku maling. Maling maling tenan ketemu di penjara. Maling aku jual lucu. Mulanya dari Imam Ahmad, hadalis lam yazal atkulah. Iki maling sing aku raging sirih sih dongak no maling iku. Gara-gara Imam Ahmad tu sesok dipeksa kendaraan Quran makhluk. Dia mau gimana? Nah undang saya, aku maling demi duit kacer aku bodoh ni biasa. Kau demi hak kok rawani? Kalau kau jadi kau lugu eh, enteng ya lagi ada ni. Aku biasa di sadu imi atas sauta demi atas durba biasa demi maling kok gue jari imamu ahli lu kok ora gue ilang terus nasihati maling ilang dari kadang kira usah sasuan dari kiai kadang maling nasihati mandine raka ruang kaya gue nak rata hajut kan nyebut gue maling ngising gak kok ono wong jam telu katoan cekak penyolong pitik. Iku yo wani yo ora kanyeben. Padahal resikone tinggi. Lho kowe jare saleh jare kepet tajut kanyeben. Kan iku ya isin, ya ora dadi isin. Kadang-kadang awak dhewe dadi kiai iku ya ora dadi isin. Pemenah iku ya pah-pah pidato. Sunate tahajud. Bar iku nglekor. Bar ngitung terus nglekor wah repot. Walhasil terus debat. Teng kitab kula niku ulama Mu'tazilah di sini jenis Abu Duat. Ana sing wis Abu Dawud, tapi kados bener Abu Duat. Ya misale kitab Mus'alah sanggepe pokoke Mu'tazilah niku. KTP-ne ya ora roh. Imam Ahmad iku wonge lugu, kabeh ku wedi Mas, nak debat mesti kalah, ora kok mungkin kalah, mesti kalah. Wonge lugu jenis Imam Ahmad itu lugu. Oh, wis ora iso mikir, man semongko ora wani mergo ora roh carane Kanjeng Nabi dahar semongko. Pemenang rokokan malah rawani kan? Iku ras kedar raro carane, malah Nabi ra tau rokok, malah rawan. Kau nong kembali kok?
Utang malah rawani mas, raro carane tapi utang. Mangan semongko itu rawani. Jadi terus noy. Lima adalah tak kulul bitih, bitih semongko. Mergo aku ora roh carane Nabi dahar semongko. Di menopan pidato ya ragilem, aku raro cara Nabi pidato. Masuk Nabi zaman pidato Abu Hurairah di MC kan ora. Oh Abu Hurairah wabil khusus, ngono ya ora. Ora ono niku dhisik wong pengen ngaji ngaji. Ora usah ngenteni ono wong ngundang, wong nyiapno macam-macam ya ora ono. Ketemu mulang ya. Mulang. Ngenteni ono fatayat ning ngarepe muslimat. Tapi ya ora apa-apa zaman akhir ya. Anjen iku dadi rezekine ya ora. Tapi aja yakin ngono paling bener. Kudu istighfar. Ya be alhamdulillah nyatane. Biasa. Debat. Sing unik dari sing debat itu ketika diwacana ayat kitabun fusilat inna ja'alna qur'ana. Imam Ahmad itu menang. Mulane kula niku paling matur niki mung ngeling. Kula dereng nate ngaji tauhid sebarokah ngaji Mbah Mun. Kula tek menangi yai kersa nerangno tauhid. Kula ngaji Husnul Hamidah niku 2 tahun. Tiap minggu sekolah maos ya, terus paham banget rati mau paham gak? Paham banget rungoknya tenan madlule ilmu rungoknya itu hanya untuk mikir cara Imam Abu Mansur Al-Maturidi sifatnya Allah Ta'ala itu mau telulah seorang yang dipintun 20 kode ini aku nganggep Dewe ora usah mbok nanti kowe mesti ora paham, ora usah dilebok nanti. Iki tetep ujian 20 wae. Mbok diarani Mu'tazilah mergo buak piro? 7 malah perkara. Wis goblok kliru malah. Tapi iki dadi ilmu sing iso mbok go sowan pangeran. Sama, sama iki kerasa sifat sama, mendengar kan. Basor melihat. Nah, terus kalam ngendikan. Rumakno kalam wis sabar iki kudu dadi wali nek ora kenemenen. Ilmu perso. 4. 4 iki cara Imam Maturidi iku muta'alake sitok ya, menjadi tahu, napa? Menjadi. Misale aku ngomong ngene. Misale aku ngomong ngene. Zaitun kok imun. Pangeran lho iki ya. Ana wong nganti ngomong Zaitun kok imun. Ya mergo dhek ngerti nek Zaitun kok imun. Aku ngerti nek Jakarta iku ning kulone Rembang. Nganti wani ngomong mergo ngerti. Lah nak ngono madlule kalam, balekne madlule kalam. Iku padha mbek ilmu. Fa kalamuhu ilmuhu, napa fa kalamuhu ilmu. Iku semulai ngepek. Imam Ahmad tuh di luar dugaan. Warung Abu Duat tuh ngecemes ngomong ae duwalile meyakinkan. Imam Ahmad mau ngendikan si Toto. Nak pancen Quran iku makhluk hadis. Terus zaman Allah azali iku fakifa bi ilmi. Mosok Allah ngerti kafir Abu Lahab kok ngenteni bener-bener kafir. Mosok Allah ngerti nak sok ben nabine mesti menang ngenteni bener-bener menang. Zaman azali gak ngerti. Kaifa taqulu fi ilmi ku menang kabeh. Di luar juga nih Imam Ahmad iso metu ilmu kalam. Kaifa taqulu fi ilmi nak pancen kalam wah ku gak qadim terus ilmu ne Allah taala ku ora qadim terus Abu Duat gamang ilmuhu qadim nak Allah ku pirsa kabeh sing ape ter la ya ilmuhu huwa alladhi yutakallamu bi ya ilmu ne iku sing dibakas pangeran iku dadi Quran ya ya ilmu ne Allah taala iku sing digendikakno Allah ya dadi Quran iku nangis debat kek mergo Abu Duat mikir carane ngalahno buat yang dipikir saya so ngalah, no, biasa kekuasaan tangkap. Terakhir ini rumus saya gua tangkap. Aku otoritas dengan gua kekuasaan. Iku di luar juga, gua Imam Ahmad kok mikirin mukalam lemas mas itu. Iku penggemari, wong utuh nengono, lugu nengono. Nah, aku kan pinter debat, kira orang ilmu nih lah. Iku malah lu yang ngeri, gua. Lu yang ngeri ya. Gua malah pidato, malah ribet apa? Malah ngeri ya. Nah. Bisa omong ra iso ora ana elmune malah ribet kan. Ya dadi saiki bali. Berarti sama basor kalam ilmu iku tak aluke musito.
Misalnya ini, sami tu anna zaidan kok imun. Ya maknanya ya alim tu. Misalnya absortu atau basurtu anna zaidan kok imun. Ya maknanya ya alim tu. Kultu inna zaidan kok imun ya alim tu. Nah, berarti sekalong papat. Berarti rompuloh kalong papat wis karek ya. Karek 16. 16 itu ngukuk sing talazum gak dihitu. Ya sama ya sami, basur ya basir, kalam ya mutakalim, ilmu ya alim. Soalnya terus dilalu. Wis kalong karek telulas wis dihitungnya dari karek muksono. Karena wujud itu ora sifat, sifat itu sing nemplek zat, wujud itu ainut. Gitu. Eh serau sal mikir ono malas. Kejeron-kejeron. Gua pidato gak ngangkat. Gua bingung nopo ngawam. Tapi kayak saya ngerti ya. Artinya ini Quran itu nak gabung makna nih nganggo logika ulama. Kue kafir jadi mutazilah perkara ini. Coro lahir ono kata ja'al nahu. Ja'al nahu rak muj'al. Muj'al itu maj'ul itu maknanya rak objek di. Lamunan terus lahir seseh alim kaya Syekh Nawawi Banten, Syekh Nawawi. Akhirnya terus jadi wong alim alamah Jawa. Wong Banten. Banten itu. Itu terus diakali. Kabeh takbir sing nunjukno hadis Quran itu bin nisbat ilayna napa? Jadi kaya Kanjeng Nabi ketemu Allah ning Sidrotil Muntaha. Sidrotil Muntaha sak dhuwure langit. Syekh Nawawi ngendikan wal makan bin nisbat lin nabi lalillah. Wal makan bin nisbat lin nabi lalillah. Piye nabi ku menungso. Menungso ku nak sowan ya ana panggonane. Dadi menyebut manggonan bin nisbat lin nabi lalillah. Padha Quran kecelok bahasa Arab bin nisbat ilaina. Berhubung rai-rai kita rai Arab. Ya yes, kecelok Quran niku bahasa Arab bin nisbat ilaina. Nak binisbat ilawah ya kalam wah qadim lahunaka harfun wa lahunaka sautun. Nah iku sing diulang ning madrasah-madrasah. Soale terus dites kalam wah piye? Bila harfin wala sautun. Gurune asline ya ora paham, murid-e ya ora paham. Tapi nak kepen munggah jawabe kudu ngono kudu kalam wah bila harfin wala sautun. Akhire padha ora pahame tapi munggah. Mergo apal ya, mergo jeneng apalane kudu ngono, syaratte munggah kudu ngono. Padahal baru aku geremung, piye ya bentuknya. Terus mulai diwara-warai. Diwara-warai, rodok-rodok bodoni sidik, pokoknya diwara-warai. Nah kadang-kadang guru nak bodoni itu muridnya ya paham-paham. Ya wes akhirnya terus jadi keyakinan masal. Tapi kabeh itu baru ke Imam Ahmad bin Hanbal. Mulanya masyur Imam Ahmad itu keramate itu mergo tahu ngalami mihnatil Quran. Diuji ketika fitnah ini terprovokasi kudu darani Quran itu. Imam Syafi'i. Syafi'i itu rada ngakali. Mergo dene kula wong kok dipenjara wong dolim, rada ngakali apa? Ya tapi jenenge ngakali ku ora kuat suwe. Jenenge napa? Ngakali masyhur. Mata qulu fit Taurat waz Zabur wal Injil wal Quran. Ini masyhur Syafi'i, qulu hadhihi hawadits. Sumpun Khalifah Ma'mun. Mergo Imam Syafi'i jawab qulu hadhihi hawadits wa asyara ila asabihi. Oh, kabeh papat iki hawadits maksude iku ya drijine iku hawadits. Nah, mulane wong Syafi'i sing kok tuha-tuha ya rada bodho. Wong delok raine kiai mesti suwarga, wer kiai sing sapa iku ora diterangno. Akhire semangat nekani pengajian ndekne wong jare delok kiai iku. Oh, maksude kiai sing koyo sapa iku ora gelem nerangno. Ya padha yo tenan ya sing kaya aku lho ora kaya kowe. Misale tenan lho. Misale. Ora wani nerangno ya. Malah mencitrakan maksudnya yo dekne. Misale alulama warasatul anbiya itu sawangane yo dekne. Oh, sok nabi di sana nerang. Nabi ku kok api-api wong sak dunya nabi kepen pidato supaya krungu wong akeh. Iku ana watu dhuwur wis munggah ning Arafah. Ora pesen podium ora yus. Wis delok ning tareh-tareh. Nabi pidato Hajjatul Wada piye? Ana Safra Azimah ning Jabal Rahmah. Terus munggah ngene. Abu Hurairah mau diutus ngene ndak? Ya Abu Hurairah istansitin nah, sik wong kon meneng aku ape. Yo ora ana hadrowan muslimat fatrat. Sik yo ora ana hadis iku yo ora ana. Tapi saiki nek ana aku yo ora protes, mau cerita wae maksudku iku. Kok kowe tersinggung mutung, malah ora di dhuwit mutung.
kabeh mutung malah kere ana kuwi. Aneh-aneh. Ki tak gojo ngene tek mutung. Suket. Weh. Sakiri cowok miskin ya. Jadi di saya nabi ku ya gampang ae tak burero. Jongkon meneng wong istan sitinas. Terus nabi ngendikan mukadimah iku semenarik. La alila alqakum ba'da hadhi abadan. Jadi nabi dari awal mulai darane haji pada mukadimah nabi mungkin setelah ini saya sudah tidak ketemu kalian. Terus nangis kabeh sahabat. Pas nangis kabeh pas haru terus nabi mulang syariat. Orang mulang sing delok wajah kiai iku mlebu apa? Swarga. Nabi cerita. Kabeh riba, riba jahiliyah mau tuh kabeh sistem riba mau tuh wa awalu riban adahu ribal abbas. Suruh itu hukum manasik. Lah yo umpama tenan delok kiai iku swarga mestine sing koyo ngene iki ora sing go sing ngomong hukum apa sing ngomong apa? Hukum. Iku berjam-jam nabi ngendikan. Kuwabe hukum kula detek lengkape haji wada. Kok sila oleh ana bae bogo pidato ya. Tidak ngangkat cara kanggo pasaran gak. Mu hukume ku jlimet apa? Wa awalu diamen adhu diamu Iyas bin Rabi. Oh wis wae ruwet lah wae hukum-hukum. Nah cara kula seneng jeneng kiye tenan. Seneng nah cara kiye tenan seneng. Sampai kula tak laminat, kula dadah pidato tek lengkap pidato Nabi pas haji. Jelas nak kepengin Nabi ning dhuwur ya ana watu terus munggah ngene critane. Kayak masyhur sokorat sing dienggo pidato napa Nabi Sokroh Azimah. Ya mok wis munggah. Seperti ya. Ya cerita ya ora anti bodi. Ya eling-eling ya. Dadi fakalamuhu ilmu. Artinya nak Allah ngendikan tabat yada Abi Lahab wa tab. Qabla kufri Abi Lahab wa qabla kufri Abi Jahal. Allah ya alamu dalil. Mulane api Mu'tazilah ne dawuh Mbah Mun, kowe aja geman gedeng Mu'tazilah. Asal ulamae, asal ulama. Piye-piye tetep diwedi pangeran wong ndekne ulama. Bareng di Imam Muhammad muni ngono kuwi ora wani-wani tenan. Kaifataqulu fi ilmi. Kena darani kalam Allah ku makhluk hadis. Berarti ilmu ne Allah Taala iku ya hadis ora wani ndekne muni ya ora wani. Ya ora ana ilmu Taala qadim lah ya fa ilmuhu kalamuhu terus meneng. Mergo cek di khos iki critane Mbah Mun. Mu'tazilah lah nak ulama iki cek di pangeran. Cara saiki pokoke ora ngono. Wong nama apa? Nama iku kan wis disewa, Mas. Tapi nyatane gak wani ndekne Mu'tazilah iki ora wani mergo ya ya ulama cek di khos ya zaman iku. Iki cerita zaman dise. Wong sing Mu'tazilah iki di pangeran. Ora wani ndek darani ilmu kok gak kodim ora wani. Terus Imam Ahmad mau numpangi fa kalamuhu ilmu. Nganti Allah pirsa ya dingendikakno. Dingendikakno mergo pirsa. Lah ilmu Allah Taala mesti kodim. Nangis. Ya apapun itu terus debat gak diterusno. Termasuk malingi melok delok. Sumpun. Jagone menang suling. cerita. Mulane aku nak ngaji semangat rega isin to. Wong kadang bali ngomong ra jelas tegase ngono kok kene ngaji. Kalamuah. Kelmar. Yo isin. Wong pidato kok cerita dudang ning istana. Wah penghormatane. Wah, dudang ning kabupaten cerita penghormatan. Lha cerita awake wis semangate ngono, aku cerita kalamuah kok kelmar. Niku aku kiye model opo? Kan yo duwe isin, aku yo duwe isin mek pangeran niku. Isin. Di wong iku kudu diisin, ayo cerita ae maksudku. Ya akhirnya terus debat iku kalah, Mu'tazilah kalah, terus nganggo kekuasaan. Tapi apapun iku iku ilmu iku cekeli ya, ilmu iku cekeli. Iku mau koyo dawuh Imam Maturidi, sakjane papat iku sitok mergo muta'alake iku padha-padha ilmu. Sami'un yasma'u bihi. Ya karena Allah enggak mungkin salah dengar kan tetap kan. Nah, kita kan mungkin sami itu anda Zaidan kok imun jebule musmi'nya yang memberi kabar kita mukhbire ku kadzib. Tapi kan itu enggak berjalan ning Allah Taala. Paham ya? Jadi berarti apa?
Ana asma'u fi anna Zaidan qaimun, ya berarti alim tu anna Zaidan qaimun. Atakallam utawa anna Zaidan qaimun berarti yo hakikate Zaidun. Terus fa kalamuhu ilmu. Iku tak senengi sangka Mu'tazilah ning pasiku. Meneng. Mulane dhisik Imam Syafi'i ngendikan aku ora tau debat mek wong ketika dekne ikrar ning kebenaran sing tak sampeno kecuali habduku. Aku wedi tenan mek wong. Wong kok hormati mek kebenaran kaya ngono. Masyhur kan Imam Syafi'i debat mek wong, bareng wonge kalah malah Imam Syafi'i cara Jawa sing cium tangan. Takok, "Lho kenapa kau hormat?" Ndak gampang orang sebaik dia. Wong di depan umum kalah kok ngakoni. Maka saya segan. Tapi ketika adiknya kalah kok berengkel, tak anggap pecundang. Dan itu malah dibles-bles no, bareng ikrar itu Imam Syafi'i hormati. Malah ma nazar tu ahadan, terus summa walab tuhu wa akar rabil hakila habdu. Aku ratau debat wong ketika aku bener kok adiknya ikrar, kecuali saya hur. Orang gampang ngaku nih. Lho to hae lho cara nang arepe penggemar iku nyucup aku meno isin. Ngundekne kadung kiye kodang sohibul. Wong MC ne kadung sohibul fadilah wal karomah wal hajar semua akal semua. Wis ada apa ne? Gelar iki apa? Sing wakil khusus apa gelar sohibul fadilah? Apa? Aduh, sama abahmu lho kok. Awake dhewe ra jelas. Biasane apa? Biasane MC kok. Karomah. Nah, Al-Muharram wis lho, Al-Muharram. Al-Muharram. Sing nek desa-desa aja biasa aja gak mencer. Al-Muharram aja biasa. Iku ana babe ning Mukarromah tu kayawan. Awe. Wonten keren tenan, mubalek ku keren. MC nang gelor cek akeh. Wabil khusus. Tapi sing ngekek gelar kok trimo MC. Lah anak ulama pangeran ha sing gelar kok. Pangeran. Sekak ngefes, sekak penting MC. Nah, ulama sih kayak gelar kan pangeran langit. Pak level lah, cara kayak khilaf ya aku. Langit yang tersinggung. Malah panjang kok. Tapi yo ulama itu safakoh ya. Tapi ya, sekak ngefek. Ya, tak balen ini. Mulanya ngaji Tauhid. Mulanya kalau aku khatam tenan ngaji Tauhid kalian Mbah Mun. Khatam tenan iki kula seringkan maos dadi eling-eling ya. Wong iku kudu ngaji. Mergo nek ora ngaji zahire Mu'tazilah luwih bener perkarane Quran disifati fusilat di. Di itu objek, objek ora khase makhluk. Kula iki nate maca tek pidatone Makmun. Ya pancen meyakinkan secara argumentasi meyakinkan. Dalalah Imam Ahmad masih ku ora debat nganggo ilmune, nganggo ilmu kalam. Kaifatakulu fi ilmi. Ya ilmuhu ta'ala qadim bis fa kalamuhu. Ilmu. Mergo maknane kalam iku madal ala syekh. Ngono kuwi ngaji tenan awas yen ora paham. Saiki misale ngene Mas, kowe ketemu Zaid, terus takok, "Zaid, Umar ning ndi?" Terus Zaid ngomong, "Umar fi baiti, Umar fi suq." Fa kalamu Zaidin dalun ala kauni Umar fi suq. Fal kalam huwa addal. Sing darani kalam penunjuk. Waddalu bil ilmi. Sing iso dadi nunjukna ku ilmu nganti Zaid ngomong Umar ning pasar mergo ya'lam anak Umar fisu. Berarti fakalamuhu ilmu. Entak Mu'tazilah. Nah, mulane sing tak kagumi ku kok ya kok meneng. Di depan umum dipersaksikan kok meneng. Ora kok Imam Sibai, Imam Kisai debat bareng kalah terus gak fair padha mutunge. Mutung Imam Sibai terus akhirnya kapundhut kan ngempet mangkel. Mana ke mati mangkel tu, yo lah. Ini si Imam Sibawi, kapudute cara lahir ngempet mangkel. Tapi kan mau urusan nahwu. Raja ni pasti ku yo kurang penggawean. Jadi Yahya bin Khalid cara saya ya mungkin gubernur. Dek ni ku kurung. Wang paling alim ku loro. Siji Sibawi, siji Kisai. Yo Kisai kori usap ayu. Mana ku kalau saya senang pikir Imam Kisai sedang cocok. Tapi anggar apa mau cari ku sakit Imam Sibawi. Jadi aku yo rado asobian dengan Imam Sibawi.
Nggar karo Al-Kisai mesti eling Imam Syafi'i. Dal aku seneng, sering seneng. Mergo cocok aku kadang-kadang cocok. Aku ora dipilihan kok. Nggar Amas Syuroh yang mulak. Rungu-rungu njenengan ya rada kurang megawean si Yahya bin Khalid. Cek aku krungu kabar-kabar ahli nahwu sing loro, cek tekan aku pengen roh. Teko. Sekarang teko debat. Debat Qad kuntu azunnu annal aqrab asadulas atan minaz zambur fa idzan huwa hiya au fa idzan huwa iya. Wis ora usah paham lah. Pokoke rungokno ya, wis ora usah, gak penting. Pentinge pidato teko pengajian swarga. Delok wajah kiai. Nyangoni kiai. Misoi kiai. Neraka wae ngono. Ya qad kuntu azunnu annaz akrab asadulas atan minaz zambur. Akrab wis anggap ae kalau jengking zambur wis golongane kumbang kok. Ya ora roh detaile sak anggap ae ngono. Engko nak mbok maknani mbok delok ning kamus gambare ora padha. Engko ora penggawean. Faidan huwa iya, faidan huwa iya. Walhasil sause idza fuja iya iku kan mubtada. Berarti sause iku khobar. Mengene cara Imam Syafi'i ditakoki, kaifa taqul faidan huwa iya. La ghairu. Imam Syafi'i pasti wis mokong yen cah iku mokong yen cah umur 34 kan 32 kilo motor dulu yen cek bocah sih bae. Faidan wa hiya la ghairu. Dari Imam Kisai. Iya juga yo. Lah iya iya ya. Oleh Imam Syafi'i ora gelar sithik-sithik oleh kabeh apa wong ngono wae. Nah cara kiai rapati alim nah ora dadi pitakone mungkar nangkir. Akhire rofa diwaca jer-jer diwaca. Rofa alasane ra pitakone. Goblok deh alasan. Tapi ya sakit, sehingga rame-rame dunia. Akhirnya terus takok mas, sing mulai disik provokator ya mas. Provokator pembisik Yahya. Lah terus piye? Antuma ro'isa baldaikuma, fa'idah talaftukuma, faman yakumukum. Kau itu ketuane, lah anak kau ya dewi tubat terus kodine sopo, hakimnya sopo. Imam saya pinter, hadil Arab. Ya wong Arab sing teko nang gerbang. Mulai dhisik nak iki debat ya ditelok ora ngajar kan. Lah iki yang ditunggu dulu-duluan mesti perkara debat sing sing delok wae. Lah aku beto ora ono sing delok kok gak level cara level ya. Ono sing delok, Mas. Lah berhubung ora level kan ya ora ono delok lah. Lah kan mesti wong darani toha sing dolim kan wani kiyaine kan. Gak ngake royalti debat kan malah. Malah panjang kan. Hadhil wong Arab takoki. Ya Arab kaifa taquluna kadza wa kadza? Wong Arab gloyor-gloyor jenenge wong akeh. Ya nak kita biasa ae fa idzan hiya huwa ya utawa fa idzan huwa. Iya. Woi Imam Syafi'i wis fataqo ya ora ono Islam sumpek. Mau terakhir ngendikan ngene Bi Ahmad Khalid. Umatem warai ben cangkeme bener. Antutawi ahli sanuman ben cangkeme ku bener. Mau iso ngomong sing fusha. Ora cangkem elek ngene iki. Warai. Mutung terus kila kana dalika sabab mautis. Mutung ngempet ngamuk nganti wafat. Dadi wong nak ngalim tenan, nek ana ilmu ora mlaku tersiksa.